Ring anak putu dipodo sregep sinau iku kang minangka srana dewata kang prawira aja tansah mandheg mangu Gusti kang nuntun lakumu. Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Pon 2 Juni 2000 selangkung kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak tanggel jawab. Yesaya 56 ayat 10. Awit para kang ngawat-ngawati umat ingsun iku wong wuta, kabeh padha ora ngerti apa-apa, kabeh iku asu bisu kang ora bisa njegok, padha keklimpraan kalawan ngalamun sarta mung padha seneng turu wae. Para adiyuswa, tanggel jawab punika cirinipun manungsa diwasa. Sedaya tiyang diwasa nggadahi tanggel jawab, paling boten tanggel jawab tumrap dirinipun piyambak. Manungsa ingkang boten nindakaken tanggel jawabipun tamtu boten pinitados dening liyan. Yesaya 56 ayat 10 ngendika, awit para kang ngawat-ngawati umat ingsun iku wong buta, kabeh padha ora ngerti apa-apa, kabeh iku asu bisu kang ora bisa njegok, padha keklimpraan kalawan ngalamun sarta mung padha seneng turu wae. Ayat punika mratelakaken pangarsanipun bangsa Israel ingkang boten tanggel jawab. Pangarsa ingkang mekaten tamtu boten ngreksa lan ngrimati para umat Israel, awit namung buru keuntunganipun piyambak ingkang dadosaken bangsa Israel ngraosaken sengsara. Milanipun Gusti Allah paring dawuh dhateng Yesaya, supados sedaya pangarsa ingkang boten tanggel jawab samiya mratobat nglampahi gesang cunduk kalian kersanipun Gusti. Karana pangarsa tanpa tanggel jawab badhe dados sela sandungan kangge liyan lan piyambakipun. Para adiyuswa, raos tanggel jawab punika wigati kangge sinten kemawon. Sumangga kita miwiti tanggel jawab punika saking diri kita pribadi. Tanggel jawab bab bagas kesarasan, pakaryan, brayat lan peladosan. Monggo kita tansah nyuwun kegiatan lan kesagedan dumateng Gusti, supados Gusti Allah berkahi kita, maringi kesagedan dhateng kita sedaya dados tiyang ingkang tanggel jawab ing bab menapa kemawon ingkang kita lampahi. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula para adiyuswa tansah nggadahi tanggel jawab ing gesang punika. Monggo paduka ingkang berkawula matemah kawula tansah tanggel jawab dhateng diri kawula, dhateng sesami lan ugi dhateng ayahan ingkang kawula tindakaken. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang berek matemah para adiyuswa menika tansah ugi nggadahi tanggel jawab ing satata gesangipun. Malah kepara paduka ingkang reksa lan paring berkah. Mekaten ugi kawula pasrahaken para adiyuswa
ingkang wedal sak mangke nembe nandang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan paring bagas kesarasan ingkang wetah matemah ing satengahing tata gesangipun ingkang ringkih para adiyuswa tansah tumangga dhateng paduka palakepara optimis ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken ugi para anak putu kawula ing pundiya kemawon kawula pitados tata gesangipun menika tansah tanggel jawab matemah berkah panganti paduka tansah wonten ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken kaunanipun komisi adiyuswa ing gereja ing klasis wonten ing sinode kalebet tabloid adiyuswa wasita adi lan menapa kemawon gegayutan kalian adiyuswa kawula pitados sedaya punika badhe paduka agem matemah sedayanipun berkahi lan nenuntun para adiyuswa matemah tata gesangipun tansah tanggel jawab lan binerkahan dening paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten Jemua Adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Urip datang kanggo mangan, ning mangan kang kanggo urip, singkirna watak prangasan, alung sinau tertib, ojo tansah mandeg mangu, Gusti